nggo kiriman wae kok. Kudune kowe teko ning Tegal iki rak ya nggawa kiriman. Mara ning Tegal wong-wong tok ora nggawa apa-apa ning piye. Sampeyan iku ora usah dadak kuwatir kok, Kakak. Ora kuwatir piye iki ya genah kaliren kok. Lho lha wong aku rene iki mau lak ya nggawa kiriman kanggo sampeyan. Ganti. Lah ya ora tak jere-jere tak jere iki sarwet telo. Kok kene buku kae. Ngono tutuke sak selangune kok. Rene kowe saiki wis ana ning papan kene. Ana perkara sing bakal tak jangake karo kowe, Kak. Perkara apa to, Kakak? Nih, Kak. Yen ta sawangi iki wis gedhe, wis pantes yen to koyo omah-omah. Nanging iwo semene kowe kok durung cedhak karo bocah lanang. Apa yo sak tenane durung ana bocah lanang sing nembung seneng karo kowe? Apa yo pancen kowe durung kepengin omah-omah, Kak? Pancen bener, Kakak. Masih sampeyan iki durung ana wong lanang sing nembung seneng karo aku. Dadi urung ana bocah lanang sing nembung seneng karo kowe. Ono, Kakak. Menawa ngkone ana bocah lanang nembung seneng karo kowe kira-kira kok tampa apa ora, Kak? Lha bocah lanang kuwi sapa, Kakak? Ora adoh saka papan kene. Ora saka papan kene. Malah cedhak karo kowe. Lah mongko ning kene lak onone mung aku karo sampeyan. Cetane aku seneng karo kowe, aku kepengin omah-omah karo kowe, Kak. Sampeyan seneng karo aku. Lah lak ya wis pantes yen sampeyan kuwi seneng karo aku. Lah wong sampeyan iki karo aku lak yo ngarepe kaya dene kakang karo adik to, Kakak. Iki apa ya durung genah. Aku seneng karo kowe, aku kepengin omah-omah karo kowe. Lah ya wis cetha to. Pengen omah-omah. Cetane sampeyan Aku seneng karo kowe. kepengin dadi bojoku. Iya. Lho sampeyan iku gaya aja gojek to, Kakak. Aku ora gojek. Aku kondo apa anane, Kak? Berarti sampeyan seneng karo aku iki tenan to? Tenan, Kak. Ini yo Kakak, aku ini bakal ketemu karo sampeyan. Sak tenane aku yo duweni rasa tresno karo sampeyan. Nanging ngapase aku iki bocah wadon lak yo ora wani nemu kowe dhisik. Jadi cetane tresnaku kok imbangi. Matur nuwun, Kak. Yen to pengen imbangi tresnaku. Mengko aku bakal sing nebas jagung lan telo. Jadi iki bakal Sing lanang dhuwur sing dhuwur ngono iki ya sing nebas jagung lan telo ya iki. Monggo bagian-bagian kowe kabeh. Brodron, yen masih kowe teko. Lek. Bos, datang bos, datang. Mon. Mampir sani. Wah, enak. Cocok napa mboten? Nggih. Nuwun sewu. Bareng sampean weruh. Sedulur kula kok ngeten lho, kula niki mboten nebaske niki sing kula tebaske niki jagung kalih telo niku. Sing sampean sawang niki jagung kalih telo mboten adhi kula. Gampang. Nek perkara kuwi gampang. Ring sesawangan sing endah. Kaya mung yo lah. Jen sedulur iki rupane ayu. Ya. Lah kok ngene tak goco sisan. Kuwi sedulurmu to? Sedulurku Kasturi. sampeyan iku Jenenge Kasturi. Apa? Sing bakune iki kok nebas jagung karo telo untuk dhuwit Kasturi. Lah kowe sapa? Ku Legawa. Oh, Legawa. Sing gadah jagung. Sing duwe jagung. Durung ngerti? Sing ning aku iki monggo jagung. Legawa. Nggih. Yen kowe kepengin ngerti sapa satrane aku. Sapa ta? Dekase tunjuk biru, anak bodoh, putu, onan, sikil. Bilang
bondo. Anak bondo putu duwe ora Bang BR. Duite umbruk. Nggih, sak godang. Niku jagung kalih telo niku kula tawake 7 juta. 7 juta. Gampang wong 7 juta. Aja meneh wong 7 juta. Luwe Akeh saka 7 juta. bayar. Ora ngerti wis saka 7 juta sampe bayar. Dompetnya baik kan? Ngene ya, Dak. 20 juta, 30 juta, 50 juta. Ngerti. Dituku 50 juta. Ora trimo omong jagung, semangka, telo ning karo Karo iki. iya. Siji gawe loro gawe. Bener iku, Kel. Niki mboten kula tebaske, sing kula tebaske niku tanduran kula kok. Yo jaluk. Jaluk. Lho niki sedulure kula kok sampean jaluk niku pripun to, Den? Tak jaluk karo entuk. Mboten. Tak tuku sisan. Saya malah dituku. Lho niki mboten dagangan lho, Den. Niki menungso kok sampean tuku. Bocah desa niki bulet. Ngon pasrah kali kula. Sampai semikir kula pasrah kowe. Nggih. Pripun niku? Cek Iya to, Lek. Iya, Kang. Sapa? Ngene lho, Kang. Heh. Sesuk aku tak bloko, Kang. Saya benar. Sak tenane iki dudu sedulurku. Napa? Iki calon bojoku. Calon bojo kuwi wong berarti kowe wis cerita. Mungkin bisa tak Kesa nggih kesa Negane lak nggih dipun bayar Kok dibayar piye? Kowe teko ning papan iki mau ngopo? Tawa kok. nggih Legen. Ngopo kon ngombe duwe kon ya bayar? kula niku bakal Legane kok kula jual Lah ora ngomong arep mau. Ngono ora tak obel aku betul aku. Jaluk bayaran. Bayaran pasarku mawon. Jaluk duit sing kepel apa sing kepyar? Ayo. Sing gombal mawon Gus Ngoten. Karena awet Jaluk sing kempul. Canda. Salah. Dun, hei, Nyai. Apa mau kepyar? kula wau jaluk duit sing gombal kula malah Nah. Bola iki kula jaluk sing gombal Mati ke, musuh, bah, ben, oh, ha, Jawa
kapok. Pak sembah dari dewe. Kula kapok. Kula kapok. Tambani Kak. Kula legene sampean kula bayar. Ning kula njaluk bocah kula niki mang tambani. Oh, tenan. Mang waraske. Ya. Ayo. Ayo. Yang takut jawab, yang ini bos. Wis, tanggung jawab. Sini, bukan. Bos. Ojo seneng atimu. Saiki aku ngaku kalah lawan kowe. Nanging ojo takon dosa. Besok enterono iki wayah dalem Adipati, Soka Adipati Bupati dan masih Tuani. Ampun, Kak. Boten badhe wani sampe. Ampun, Kak. Sampeyan goyek nek umat. Cah kene sinawat. Kula niku malah bocah sing digebuki kalih niku wau lho, Kak. Kula niku sing digebuki bocah-bocah niku wau. Yang dikebui karo tunjung ora. Nggih. Rahayu niku wonten sampeyan. Menawi mboten wonten sampeyan lah mesti kula sampun remuk. Niki Kasturi calon bojo kula. Calon bojomu. Nggih. Kok bener bener. Lah pripun? Lah nggih, mulane kula nggih seneng. Kedua. Nggih, ten lho. Kula niku nggumun kalih sampeyan. Melampah mawon menawi boten dituwak ngangge teken. Tandhe kalih tunjung biru lan saandhanipun sampeyan niku kok saged menang. Aja leh kok mung sak tunjung biru. Rakep. Kula pitados menawi sampeyan niku nggadahi kalungyan. Kula kepengin dados murid sampeyan. Ngenyek kok piye? Pun boten. Wah, aku ki bakal Sinasa sampeyan niku bakul legen, nanging sampeyan nggadahi kalungyan kula kedanan kalih ilmune sampeyan. pengen dadi muridku. Nggih. Tenang. Nggih. Kowe kepengen dadi muridku. Enggak, Gunung Maria. Wis kebun dhewe. Pawongan kae Semarang Pendekar Gadunglan sing mapan ana ing Gunung Murya. Mula saka karepku aku pengen sukawruh nimba pangerten ana ngarsane Pendekar Gadunglan. Aku bakal janji karo mengko yen wis ana kerampungan anggo kumanyeswa ngarsane Pendekar Gadunglan. Yen wis bali kowe bakal tak lamar, Kak. Kaya ngono. Nek kaya ngono aku jaluk pamit. Sampeyan hati-hati ya, Kakang. Tak teni darimu loh, Kakang.